Lasak direngnya yang ten menungso ni, yang tenen nopo gong. Nah, direng menungso ni, direng yang ten nopo nopo lah kok. Tapi yang ten nopo saman. Aku lom buatan ngertos itu gong. Nanti podo hal orang yang nopo nopo, buatan yang ten nopo nopo. Orang yang menungso ten ngarani ngene ni menungsoi, tidak arani nopo. Mau uangnya saya ngarani je neng. Eh, arap nopo. Buatan yang ten langit rien gong. Langit ni jauh besar neng uang. Ayo, sing aran langit sapa? Ayo arep apa neh? Oh, enak apa ae? Ya urung ana apa kabeh. Dereng ngenten napa-napa nggih. Enenge manusa sama manusa. Dados seten gene manusa niku mun komplit. Komplit manusa ki sing nomor 1 manusa. Liyane manusa sandang mangan kabeh. Tapi memang pikir, nekat sandang pangan, kebo sapi sandang pangan, beras bari sandang pangan, liane wong. Memang pikir, golei. Pokoknya sing nomor sihir wong niku. Mulai wong Jawa kudu ngiri Jawa ini, ojo Jawa Jawa. Nanti, enggak. Saat niki madosi Gusti Allah bayar, yong. Napa? Madosi Gusti Allah bayar awis. Regane piro? Ya regane piro Pak Beko? Puluhan juta to. Nah. Nek kena nek tuku ora yo kawon tuku Gusti Allah. Kon nandur jagung. Bagi Gusti Allah dari puasa e. Nggih. Kon nandur jagung gede-gede jagunge. Monggo Gusti Allah komplit arep apa. Orang yang ini orang yang Gusti Allah arpoho apa yang ngomong kabeh ucapan ya. Yang mulanya mulanya ini yang ngomong sing hati-hati kenapa boleh? Nggih, Gong. Berarti enten Gusti Allah ini mergi enten ucapan nggih, Gong, nggih. Nek mboten nenten iki mboten nenten Gusti Allah. Napa men mboten nenten. Pun to. Nggih, nggih. Lah terus tiyang mungkin menawi sampun kapundhut, nggih, menawi tiyang sampun kapundhut, nggih. Niku roe ten pundi, Gong? Arwahe, Gong. Niku nek kangge kula, cocokane nggih, namine Salin Sandangang. Cara jagung wis tuwek, mriki mbah to. Nggih. Ganti, ganti nomene. Niku nek kangge kula gantos wadah. Lah nggih Salin Sandangang niku nggih ganti raga to. Mbah ini meleh. Niku lho. Berarti uripe nggih tasik tendonyo niki nggih kok nggih. Tasik. Nek sukmo ndak mati mboten. Heeh, mboten. Mboten. Nggih. Dadine napa-napa pokok nggih niki. Nek kangge kula lho nggih sampeyan napa. Sami, Gong. Nek kangge jenengan duka mboten. Monggo tunjuk. Nggih, Gong. Mulane nggih. Jamane niki pun tuwek. Foto sing ati-ati. Mboten kenge sembrono jamane niki. Nek sampeyan ngerti mboten kanan iki pripun, Gong? Nah, kene pun nggih pun. Dereng, Gong. Dereng. Triosi, Gong. Lah kok kan ati-ati ngene ora pun kondo-kondo to. Niki jaman napa, Gong? Napa? Jaman sak menika niki lho. Kenging napa kok kedah atos-atos? Jamane wis tuwa. Apa yang balik yang nemenai zaman ini di terus kok pake yang ngangkoro pake yang ngangkoro yang gulik wangnya bondro terus saya nah, jadi pake yang gede-gede gulik pangan mantra aja kaya nah ingkang leres Gong ingkang leres niku
sing dipadosi urip niku jane napa kok? Pripun? Ingkang leres tiyang gesang niku lho pados napa? Pados kejujuran. Slamet. Ngoten to. Aja kok golek barang sing ora bener. Mulane tangga dhe apa peane taren. Kuwi golek sing jujur. Aja kok terus pakai nang wong pae kleru. Kleru nek kangen kula. Lakon kula kudu jujur kok. Cukup nol tak, buat bener tu kene. Anu, Pak Menteri limo yang tekan kene, Amerika, Perancis, ngoten ni kene. Tak perlu menjauh mana, mungkin dalam dua. Bagaimana jawab nabi bilang kerti. Ngoten ni kene keperluan ni nopo gong duging rigi. Keperluan yang jaluk foto, jaluk foto, jaluk kejujuran kebisaan ku apa, nopo. Jadi nak kacau lakon tu lagi. Bakul ni kerana nak kira tu. Dia buat tenang sal. Buat tenang sal, terus bakul. Buat tenang angsal, ojo kira. Sakit teman. Angsal bakul ojo kira. Bakul ni kerana nak kira. Dia. Dan nak ampe buat nak kira, pun cobi tau tengok. Jadi ngantri. Buat tenang sakit gong. Yo. Kula ane pinten. Nah, kuwi aja gerah kula ane sewu yo nganggo sewu. Oh, golek bate yo golek bate kuwi gak gerah. Nah, kulang sewu kon 11. Kuwi urung batine, ya gerah. Ngoten iki lho. Berarti sing sae nek tiang-tiang niku bertani kok nggih. Tani sedoyo nggih. Nggih. Aku yo tani mawon. Angkau sekolah mana buatan no? Buatan. Jadi yang kena sekolah, jam londo. Sekolah kena londo buatan sekali bapa. Enggak perlu melok londo. Jadi musai bapa ngotani gua tenang sah. Bahasa londo pun tak jam sekolah kiamba. Gotong royong. Jam sekolah kiamba. Kuda guru kiamba. Bayar bayar kiamba. Kiamba sakit ngotani gua. Betul. Bayar guru. Ya, ni gua. Tahun 70 sama ke sekolah ini aku gak gotong royong guru yang boleh ya rakyat ini aku perusahaan ini pun bayar kali negara guru ini orang yang buatan dan sekolah ini pun rong tahun dia bangun tingkat ini aku. Berarti niki kata musibah niki mergindonyo ini pun badhe bali nom malih nggih, nem malih nggih. Nggih. Mulane kudu ati-ati. Ampres slamete awake. Jadi rencanane Jawa Barat Jawa Timur telek. Toyo, calone. Toyo, toyo. Niki calone. Juga saat ini juga tak ada mesti ini ku bodoh tapi kan jagat ini saklawasnya lagi nyeten terus orang ini kenapa? Jagat ini loh saklawasnya lagi nyeten terus orang ini boten kok boten wah ini gak sama sitik tau ini ku. Oh ya ampun perang pengpintan lu ngeten ini ku kok. Nah, maksudnya kula ngeten kong kinten-kinten jagat niki badhe dikukuti napa mboten? Pripun mboten patek kenal. Jagat niki badhe dikukuti napa mboten? Ical napa mboten ngoten lho? Mboten. Mboten nggih. Mboten. Lha ngoten no. Tiange tek susut. Susut tiange nggih. Separe untung. Ngoten niku. Hestu niku. Manungsa sak donya niki badhe disusut nggih manungsa niki. Tak boleh sih ngoloh, sih becek, sih di, sih ngoloh, sih di, ngoten niku. Jadi, engkang becek selamat gitu. Selamat. Engkang jujur. Jujur. Ojo nganti, beri tu uang ojo nganti. Napa uang ojo nganti? Ngeblok ya anak ojo nganti. Lakon kulo ngoten niku kok. Nanti turut kulo tekan anak kulo neko, neko ragil kulo neko. Putrane panjenengan pinten? Pitu.
Buh, kata dong ya? Kata, orang jaringan KB kok. Oh, enggak. Orang jaringan KB kok. KB itu sebarang di anak. Enggak. Nah, siapa kelahiran tahun pinten? 88. 88? Enggak. Ya. Karo kowe potret dikit kowe. Kalau kowe separone. Kong, tiang Jawi riyen nok senengane melekan nih kong. Melek dalu wonten niku lho kong. Melek dalu karepe nggih. Enten peling sing apik iki nggotek nggo peling sing elek rasa. Niku nyaring niku. Dene wong iki saged mikir ke mulanti arah ini yang ten poson kira dokteran mikir ke nek lesuki gini nek warian kajennya iling sing wong cilik-cilik gak ngoten jani asli nih tiang niku nggih sing penting mikirakan tiang kathah nasibe tiang kathah niku pun suwae nggih nggih peduli kali tiang wonten lho maksudnya nggih mulane kelola-kelola ini nggih. Enten nek kula nggih benderang, meniki mbutuhne peksan lan pengulo. Nggih, nggih. Melok karo di monggo, ora monggo. Sing penting kene aja maido kono, kono aja maido kene. Nek don paiden kuwi dadene ya tukarang, gak bener. Nggih, nggih. Ngalah, kula mau ngalah niku wae. Kono